Nemo loro cimoji. Nem enam. Jane mudeng 6 ora to? Lah, ya ngerti to Mas, wong kena ya 6 lho, iki lho drijine ya 6. Lho. Jiro lupatmo 6 lho. Jenengan hitung to Mas. Driji kula nutupi bolongan iki nggih 6. Jiro lupatmo 6 lho, pas 6. Oh alah. 6 kuwi notasi gamelan Mas, dudu jumlah driji. Notasi kok 6 to Mas? Notasi kuwi pra ya sing do re mi fa sol la si do ngono kae. Wis, saiki njajal sampan main do re mi fa sol la si do. Dadi no. Adane bareng kapan, Om? Besok bengi. Do re mi fa sol la si do. Jane mudeng nada ora to Mas? Ya mudeng no Mas, wong genah ya wis tak sebul tur ya bernada lho. Bernada ning ora pas, padha karo pales. Kabeh wis tak hitung ya Mas. Ora mungkin nek nadane pales. Saiki jajal baleni. Do re mi fa sol la si do. Lho ya ta. Pales to. Ora mungkin no Mas. Iki ki wis tak hitung, hitunganku ki wis presisi. Sing pales ya swarane sampean kuwi. Lho, piye? Presisi to? Angkat tangan Pak kula. Ora mampu. Kula ora mampu, Pak. Mosok blas ora iso to, Mas? Ora iso. Yen diajari manut niku ora masalah, Pak. Wis ora iso, rumangsa iso, ngeyel malah nyalahne kula. Jenengan sing sabar, Mas. Mengke bocah kula kandhanani. Ngrumangsani napa? Yo ngrumangsane nek kowe iki durung iso. Nek latihan yo kowe manut to, Gang. Yang namanya manusia itu dianugerahi akal budi, Pak. Dan berhak menggunakan kemampuannya masing-masing. Rak nggih ngoten? Benar. Lah nggih, lah yen gur kon manut karo manut, apa gunane manusia diberi akal dan budi? Nek kabisane menungso kuwi wis mumpuni, duwe prinsip kaya kowe ngono ki bener. Lah nggih. Lah kowe ki apa wis mumpuni? Lho, sing penting kan PDC to, Bu. Mengke suwe-suwe rak nggih dadi mumpuni. Niku sing jenenge proses. Ngene. Kowe ora usah mlebu ning tim musik. Mergo mengko ndak malah ngerusak garapan. Rusak pripun to, Pak? Kula niku ajeng memberi warna tersendiri. Memberi warna tersendiri piye? Wong kemampuan kowe rong duwe kok memberi warna tersendiri. Nyepelake. Saiki jajal yo. Do re mi fa sol mi do. Alah, kecil no. Lah, kecil-kecil apa? Ngene luput tok, tong kosong ya tong kosong. Sing luput niku senes permainan suling kula, Bu. Ning nadane Pak RT sing salah. Do re mi fa sol mi do. Iki genah cetha luput ngono nyalake Pak RT. Wong kena sebulan kula pun presisi kok mleto pripun to? Lah wong sing mletho iku kowe kok ngono nyalahke Pak RT. Lho,
Aku sebulan presisi ngeten kok mleto to, Bu. Presisi apa? Iki mleto. Oh, asline sing mleto kupinge jenengan. Ratu kopi, akulah si ratu kopi, Tahu lah. akulah si ratu. Is, lagumu apik no. Nyanyi meneh tak iringi nggo suling. Kok iso ya? Ndang nyanyi yo tak iringi nganggo suling iki. Balenono. Akulah si ratu kopi. Ya. Akulah si ratu kopi, akulah si ratu kopi. Wah wah wah, masuk no lek. Sulinganmu asik. Wah, piye to iki lek nyebul suling iki ya wis presisi no. Akulah si ratu kopi, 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 akulah si ratu kopi. Yo. Aja rewel sih ya, mandi bar iki kene ngene uti. Ayo duduk. Duduk. Akulah si ratu kopi. Ihir kok berani dia le. Si ratu kopi. Mandi. Ngek kok berani dia kek. Lek, kok malah ngiringi Memet toh? Ngiringi aku wae. Usik to is, iki lho ben rampung sik to. Memet ki ya kecanduan sulinganku. Apike to is? Kowe melu joget Kobra India sisan. Kobra India? Oh, sampean to ben ketoprakanmu kuwi gerakanmu luwes. Nek wis anae. Nah, ngene lho. Yo. Ding ngok. Ding ding ding. Akulah si ratu kopi. Akulah si ratu kopi. Akulah si ratu kopi. Is. Iringane cukup semene wae ya. Wah, ya piye no, Lek? Yo piye. Aku iki selak mangkat nyambut gawe, engko ditutuke engko sore neh. Wah, ora asik no. Ya digawe asik dhewe tok is. Seolah-olah aku isih ngiringi awakmu. Sik ya. Akulah si ratu kopi. Akulah si ratu kopi. Wok wok wok. Wok wok wok. Wok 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 wok. Nek liyane dadi dara saged, Pak. Lah pengenmu aku dadi apa? Apa ya, Mas? Anu wae. Ula. Ula. Oke no. Oh alah. Oh lagi penak-penak kok di stop to, Bu. Kok kon ndang garap lho. Malah nggo dolanan kaya ngono. Dadi pamane kono. Anu, Pak. Dadi kodok genti. Wah, ya aja kodok lho, Pak. Anu mawon, Pak. Dadi macan. Wah ya, cocok. Dadi kodok wae, Ding, Pak. Macan po kodok. Macan, kodok. Piye to bocah iki? Anu wae.
macan karo kodok. Oke. Kungkong. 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 Ndang to, Le? Ora iso. Lah, wong bapak nyilih delok nggo latihan sik iki lho. Lah iki suwengku lho, Pak. Ya ngerti, ning bapak nyilih sedelok nggo latihan sik. Moh ndak rusak. Lah, ora. Engko yen kuwi rusak, tak ijoli sing anyar. Ndang gorene nggo latihan sik kok. Anggere Bapak njoget sik. Ya,